dicocokkan dengan keadaan. Goro-goro maksudnya Mas nggih. Nggih, kedah niki wonten pamundutan wau. Tembang kangen napa-napa Tembang kangen wonten, podang kuning wonten. Nggih. Kowe kono, Nduk. Piye? Kok ganti posisi ngapa sih? Aku lho pengen deket tamu Cito. Lho wong awakmu wis karo kono, ngono kok ya dadak. Aku kira pancen wis Sik Pak Gareng saka Pacitan luwih dhisik men jumeneng. Ya tumrakke prau. Monggo pinarak mriki Pak Gareng. Yuk. Matur nuwun. Alhamdulillahirabbil alamin. Enggal papatno kelar oposo tambalan jatah Mboten namung Mas Gareng Pacitan ingkang asring sowan wonten laladan Ponorogo kelebet Mbak Lisa menika menawi kula tingali wonten ing YouTube menika nggih kaya wis omah teng Ponorogo. Jadi masyarakat Ponorogo menika sanget-sanget remen budaya utamanipun wayang menika, Mas Petro. Dados asring sanget nggih jenengan sowan Ponorogo. Lah nggih enggak tahu ya dilalahe kok ya mubeng minggir ten Ponorogo niku bola bali bola. Bulane kayak mburi mawon ora. Mboten yen pancen asring teng Ponorogo timbangane wirawiri kaya Setlika Yogya Ponorogo. Mbok anu kemawon ndamel griya teng Ponorogo sisan. Olah ya rencana, tapi nggih wonten sederek juga sih di daerah Pelancongan itu juga ada. Dados nggih pun asring lumayan lah kalau sama Ponorogo agak kenal gitu. Oh ngaten. Oke, momen sing penting wis mangan sate karo nganu apa? Dawet. Dawet jabung. Dawet jabung. Ya nggih, nggih. Lek Mas Gareng napa makanan khas Ponorogo sing jenengan senengi? Ponorogo niku yen panganan kabeh enak, Mas. Sedaya dulur Ponorogo niku maniak makan. Maniak angkringan, maniak seni, maniak budaya. Nggih. Niku lek Ponorogo wit rikala taun 2009 kula nderekne Pak
Sentro Yitno Carita bapakipun Mas Klitik. Nggih. Niku ket biyen teko sakniki priyayi Ponorogo ki tetep budaya demen wayang, demen marung, demen mangan. Nggih. Nggih. Iki wala Ponorogo niku nuwun sewu lho Mas. Benten kalih sanes-sanesipun. Ora bedak-bedakne dalange sapa, ora bedak-bedakne sindene sapa, ora bedak-bedakne dagelane sapa, sing bener kanthi rasa ikhlas lillahi taala, aku kae sing tak undang. Iku mula jenengan ngendikane niki kan nggih mboten napa niku biasane mboten namung kula kadang kala Mas Tralala. Nggih. Wonten Mas Sumar Bagyo, Nggih. Mas Jo Klitik, Jo Kluthuk, Abai Kirun, Mas Komet Dodok pun biasa kalih panjenengan. Cak Yuda. Leres niki Ponorogo niku sedaya nggih pun diundang. Niku napa kok bengi niki sing diundang kok Gareng Pacitan. Nah, iki asik ora ngerti iki sebabe apa iki? Pengiritan. Loh, sing jenenge kesenian niku ukurane dudu babakan materi nu mboten. Nggih. Lho pripun Mas? Lah ngoten niku jenengan padha karo nuwun sewu rada nyepelekke kare Pak Mujito piyayi sembodo kaya ngono. Niku setun tresnanipun Pak Mujito dumateng panjenengan ngoten niku. Lho kula mboten kok badean kali Pak Mujito niku mboten. Lho kula wau jadwale namung limbukan alhamdulillah. Diunggah neng nggone gara-gara sembah nuwun Pak Mujito nggih. Sing penting ile seduluran lho Mas. Sedulur aku ki ora tau mikir apa-apa kok ya. Tenan. Ora mikir kowe. Mboten mikir, sedulur kalih duit ki kula tetep mikir. Mikir apa? Duit. Apa Ya Mbak Elisa, ya, Mas Gareng. Mas Sahyo pun tadi remenanipun dulur-dulur wonten ing Laladan Ponorogo menika enggal-enggal mawon niki sedaya pesinden utawi setunggal mboko setunggal menika nembang. Oke, siap. Pokoke Ponorogo ki wis ndang set ndang nembang. Mbak Elisa nembang, Mbak Umi nembang. Mbak Winong nembang ngoten niku. Niku weh penak no gaweane Gareng malih penak no. Lah nggih to, dicocokkan dengan keadaan. Nggih. Goro-goro maksude Mas nggih. Nggih, kedah niki wonten pamundutan wau. Tembang kangen napa-napa Tembang kangen wonten, podang kuning wonten. Nggih. Cobi tembang kangen riyen Mbak Lisa sing ngaturke jenengan. Kuwi kono, Nduk. Piye? Kok ganti posisi ngapa sih? Aku lho pengen deket Pak Mujito. Lho wong awakmu wis karo kono ngono kok ya dadak. Aku ki mau nek berselisih paham lagi gitu loh. Dadi aku kan mengambil jarak. Ya ora mengambil jarak awakku kuwi asline kuwi aku nek kono kuwi ya njlintut buri kok. Kulino ya nggih. Wonten lagonipun apa Mbak Yu? Tembang kangen. Nggih, niki nangkani. Monggo dipun aturaken dening Mbak Lisa sesarengan kalian kanca-kanca Madangkara. Lajeng kemawon nggih Mbak nggih. Nggih. Monggo to tembang kangen. Dados. Aja gowo lho, Mbak. Wayah Sorjo, Madiun, Suara.
Ganti Pak. Apa? Ganti. Lagu yang viral hari-hari ini Pak. Apa itu? Tombo kangen Pak. Tombo kangen. Aman. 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 Oh alah tombo kangen. Tombo kangen ya? Tombo Oke. kangen. Wes. Coba, aku ben rada ngerti karo tembang-tembang baru. Lah, iki lho Pak jenengan iki. Nggih. Jadi lawas tapi viral lagi naik lagi Pak ya. Lah. Oh iya iya, betul kaya apa. Nggih. Hah? Tombo kangen. Ah nggih. Nah, tenan Ya, ya. iki. 1 2 3 4. Nggih. Iki wis tenan kabeh iki sudah dijogete dikompakne. Sing pertamane piye, Tik? Aku pengen ngerti. Garingan piye? Mas apa wes lali sliramu? Nah, Dek semono yen dolan karo aku. Heeh. Pancen wes suwe ra tau ketemu. Wes sak mestine lali aku. Waduh. Apa itu? Tapi kalau sing nyanyi saya tetap bagus. Oh iya. Apik no, sapa sik lho aku. Kan nganggo ngelik Pak Yoyo. Pakai ngelik kalau jam segini. Ngelik barang iki lho. eh Lagune Ngeliknya harus beda. modele cekoke tularan aku. Biasanya au. Coba aku pengen ngerti ya, coba diaturake. Nggih, monggo. Gong lu to tak iki mau. Ah, nggih. Ya. Wis padha karo Soryudo lah. Ayo. Monggo, tombo kangen. kangen dados.
Pancen Madangkara memang untuk Anda tenan. Lintang Asmara. Coba trio. Trio. Tenan aku duet karo iki ameng-ameng nyawa. Lah nyapa? Aku wedi ngungak ning omah iki bedone kesuwian. Oh iya. Lah nggih to. Bejane dagelan iki ngono, wis disyukuri aja. Ya disyukuri dhuwur syukur ngisor ki lho. Ngamuk ya. Marahin nesu tok. Nggih, monggo Mas. Nggih, monggo. Mangga Lintang Asmara dados.